Ya wah. Dino iki omongan kepiye? Tidak ah. Bisa aku itu lockdown, harus ngomong piye? Suwe-suwe mati ngadeg kau ira mangan sego. Yo ah. Piye caranya metu? Bisa tuku sego. Lo duwe kau carane piye lo yo. Pokoke aku kudu macul. Pokoke long guru ya. Long guru ya oleh ya. Iya. Salaman sih. Hati-hati, ono corona iki piye? Lho, corona malah kesalaman. Wah, iya, kowe malah tau masker. Ya piye ra tau lunga-lunga. Iya, aku kode ini nggut gawe ra iso, Mas. Apa Kok macul aja. macul lho piye apa sing dipacul? Emang Telone wong wis dibuke. ora apa-apa ah. Ya piye kira duwe salah ya. Yo. Wes sakit pikiran. Corona. Di sam yo kena lockdown san. Iya, Mas, tapi aku busuk-busuk mau. Larang-larang. Megal-megal. Istiwa. Ora, Mas, wah kene geng yo. Geng ya. Iki preman kemana? Di kobong ning omah piye? Lho kowe wis tembe, Mas. Minta tempe ya. Ayo. Piye carane? Iya nggak Mas wes. Tuku sego iku kudu kuat. Mati ngadeg iki musuh-musuh. Ayo. Ngaji ono corona, go ono covid. Nanti go apa? Bangsane Adine bukan aneh. piye carane duwe? Piye niki Mas? Monggo. Ya saya tak pamit beres ya Mas. Ya. Mas. Ya oke Mas lali ya sebenarnya. Hati. Oke Mas. Ya. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. Asal engkau bahagia, Mau nyanyi. hidup. Wah, iki lho piye bro kabare? Wah, sehat ah. Wah, ya alhamdulillah. Wah, kok tadur wae panas ini. Ini sok ben nak wah ben iso ngunduh kayak tangga-tanggane Mas ah. Ayo. Aja ngono aku ya. Ih mabuk mati ngo. Gede piye? Wis wae sepi ini ya. Iya, lah duit mau ora bojak. Wah, ora iki malah pe mocok macul boh. Lah opo ngono lho mau abrane. Dadi apa malah macul? Ayo, ada iku ah. Wah, iki lho, jare ono berita masalah corona iki lho meresahkan semua masyarakat Indonesia dan luar negeri kok. Wah, iku kudune piye yo? Suwe koyoke. Iya, wong desa aku wis kena lockdown kok, Mas. Piye terus? Wah, kok panas sumu ini ya? Ini piye terus? Sepi ora iso kerja. Nah, padha ae ya, Mas. Malah ngene iki wayahe poso, delok neh bodo, ra nyandang. Wah, padha Mas, bingung iki. Patake. Durung kok ponak-ponakan dolan. Wah, urung nyangoni, urung misiti piye to? Ayo. Wah, bingung. Aduh. Piye solusine? Piye? Wis ana kumpul-kumpul ra oleh, mergo nulare gampang. Yo maskeran lah solusine top ini. Masker saiki angel. Iya ya. Iya. Wis angel larang. Nah, jadi kan dipermudah pas masalah ini iki ono penyakit ngene. Ora mas semakin larang semakin langka yo ora. Iya anjing. Yo
wis main sik ae bro ya. Aku tak balik tak istirahat cek. Iya. Ya wis ya bro. Yo. Oke. Yo. Yo. Ini iki panas-panas enake ngombe es tapi kok poso. Panas. Alah wis iki Nera. Nganu kok dhewe asuk. Pe marahi Nando. Dari Pak main duit mau lho. Panas yo. Tak dianati. Bedo. Ya. Yo tak main duit sini. Dari apa macet mau bentam. Wis bar nek iku, apa nek nandur iku. Wis wis gula. Lu mulau urip tenan ora? Yo urip Pak, ngodi pupuk. Woi, woi. Wongnya turu wae. Coba ono ompeng cok. Sik aku guys sik. Woi. Bro. Woi, bro. Woi. Woi, cek. Woi. Batang ya. Iya, iki lho. Si cuma itu yo boleh dolenan. Yo. Kasih lele. Macet kok Tapi enak rada duwe aku iki. Jere mah colik mau. Masih do ah. Awas panani Panas ana jopo kok. Wah, panas ngono nandur. Piye? Ayo. Tak parani ngono Lagi uga wentoi makane. Turu wae Mas. Poso ini nih Mas. Aduh. Parah ya. Nanti Mas nak gini mah. Iya. Masih pos rada duwe. Piye ini? Wah, ngene iki nek lha opo Mas? Mas entuk nek omahe duwi. Iya. Woi. Ngerti ana virus corona ora? Ngerti ah. Ate dungene jaga jarak. Lho iki dola apa malah? Jare mau jaga jarak Mas. Piye iki doanya jarak malah? Ayo. Lho, maksudnya yo ora ngene lho. Ngene lho tak kandani. Piye. Ngene lho. Kowe ngerti ya? Bahaya virus corona cara mencegahnya ngerti ya? Yo ngerti ya. Pertama, nggo masker. Kedua, jaga jarak aman. 3 kita pakai sabun. Ayo, ngerti ngono kok. Ya wis saiki bubar. Ayo. Balik ya Mas. Yo. Ayo. Hati-hati. Oke.